guys, saya Tersyarita. Jangan lupa kalian like, comment, dan subscribe di channel YouTube Indra Cahaya dan juga channel YouTube Chelsea Wonogiri. Bye bye.
Wes. Wes kepala kagak. Aduh maju. Mepet truk. Wes sing guri iki rodok maju. Wis sampe titik-titik iki. Lah truk e di alane ngono piye? Ana yo. Wes tukang tero bareng rene yo nganggo kok ora sponsor ngono iki yo ana. 4 kali 4 ta. Lapangan dibeki sana. Tanggapan reok. Kayak ini rakun gue pentol kayak menengah. Serampat. Neng suran neng beji. Cik iseng sewet air aku ngelak ember. Iki YouTube ya. Halo guys, saya Tricia Rita. Jangan lupa kalian like, comment, dan subscribe di channel YouTube Indra Cahaya dan juga channel YouTube Tricia Wonogiri. Bye bye.